sembah nuwun. Ayo iki genti kadang-kadang pesinden campur sari. Ayo kene. Jumeneng kene. Nah. Alah Kas bejane awakmu sayu-ayu pas ngono. Sik Kas. Wah, golek duit sak yuta angel ketemune Gus 100 kok Kas. Oh, pancene mbeti. Sak yuta ora ketemu. Ketemune 100. Pak Timbul ben yang ngono kuwi terus. Piye? Wis lara. Oh, terus lara iki. Welek lambemu elek. 1 juta, 1 juta, 1 juta lho sak. Lah tak golek ora ono kok. Ya nyile 1. Lah kok dhewe nyilih kok. Nyile Mas Pur. Ayo. Monggo. Nah, Ya Monggo. penyanyi. Nah. ya kompak sinden telu ki anake telu kabeh. Ya gumun. Saya kencan. Kowe iki urung iki urung nelak iki. Iki Malang Kaliparil, padahal Kaliparil ki duwe sopol. Nek usum rendeng ketiga nu aku tahu Soborono ki ingoni bayek entung. Entung jati enak. Jare mak Seminggu neng kono bareng telung dina aku muli ki aku ngopi kupune metu to. Ngarep mentem rene. Terus dadi uler ya ning cangkem. Terus balik dadi entung cangkem kuwi entung tok. Ayo supaya iso kur iki tembange apa nek sing anu iki. Apa reng? Enake lagune apa, Duk? Sing nyanyi kowe masa aku sing ngarani kok. Tembang kangen, Pak. Tembang kangen? Tembang kangen. Oh nggih. Tembang kangen. Pitung sasi. Lawas. Yo kangen. Monggo tembang kangen buka celuk. Ompak. Kur. Wayah
Terima kasih. Ning wis aja jengkar sih siji neh Lindro. Lindro. Podang kuning apa podang kuning iki? Nggih. Pripun? Gelang Oh, gelang kalung. Oh, nggih. Oh, sing ana sing pesen. Wis diberkahi sapa ngi ya. Iki seneng Mbak Darsini gelang kalung. Jane nek gelem kon joget jane apik iki. Monggo Cah, gelang kalung.
Terima kasih sembah nuwun dhateng Mbak-mbak sampun pareng ngaturaken lelagon kalih lagu antawisipun menika wau Gelang Kalung lajeng kala wau Tembang Kangen. Wah. Sepilah ngadeg iki wangun. Nggih, wong dasare nggih disalang nggih sedep. Nggih. Nadyan anake wis do telu ning sasi sing sik utuh. Sing penting dudu anake. Casinge Cik. Desine Sing penting dudu anake. apa? Ambekane. Kok ambekan. Ambekan. Nggih, pripun Rama ya? Om Matur nuwun. Sampun kapok nggih Mas Gar. miat langening kalang yuwana gelar pandang muncar pucak ing harga Sukarini ana cahya ingkang sumunar manrenya dalanang tu menika cahyaning Raden Seta putra Natawirata ya galing Sang Prabu Sampati sampun dangu nggih nyoga berta mapaning Gunung Sukarini dereng pantara dangu lenggahing Sang Seta katungka swaning Sang Anoman nggih marang kemutring Pringgondani. Meh rahina sumewang haruna kadinetraning uga rapuh sabdaniku kiloring ringkang negara seketer om niki tumingagung weru sing pinipanca apetoke ngayam wana mrahangu ring pagagan bremara ngrabasa kusumoring hayasana kawas padhake begawan Anoman ingkang swan munggah marang Gunung Sukarini. Anoman padha kanthi harja swan wing ngarsaning ingsun iki Anoman. Nuli Raden lulus raharja sawan kula niskala. Sawangsulipun pengabdi senggara ngaturaken sungkem kunjuk dhateng Pak Raden Harya Seta. Iya, tak tampa Ibu Sarwana Anoman. Ndak bersani sira gendong bocah gagah. Sapa kuwi Anoman? Inggih Raden napa paduka pangling menika keng wayah buyut ing Pringgondani. Yoga kula anak Prabu Anom Garukaca Raden. Lho. Tetuka? Inggih.
buyutku pringgon tani. Lah kena ngopo teko dadi gendongan kowe Anoman? Nun inggih Raden. Katemben keng wayah pasuyan kalian anakipun Dursala namipun Dursala. Anak Dursasana jenenge Dursala. Inggih. Perkarane apa kok padha sulaya? Ngopiyambak sekawit inggih dereng mangertos. Namung anak kula pringgon tani ngendika lakar dipun jarak kaliyan Dursala badhe mejahi dhateng anak kula pun Garukaca. Ing sekawit yuga kula menika mimpang namung sahan kedawan pengabaran saking Dursala teka lajeng kados mekaten kawontenanipun anak kula ing pringgon tani menika Raden. Lah kok banjur tok gendong kene kuwi kowe duwe karep apa Anoman? Inggih Raden, nalika kula lumampah nyemara pipucake ngarga wonten teja mantenyo dolanan datan kanyon jebul menika tejanipun Raden Seta ing nyata sampun katarimah sutapanipun. Ing menika duh Raden keparenga hamba nyuwun ngamiran padu Raden kanthi kasdu ngusadani dhumateng anak kula menika Raden. Anoman wonten dawuh. Sira iku ora pendhita to. Kadang apa kok ora tok usadane dhewe. Duh Raden punten dalem sewu. Nembe putra sing manah tuwin bingung pikiran kula. Satamah boten saged pramana usada menapa ing ngedah kula tamakaken. Mila duh Raden, saestu kula nyuwun tulung dhumateng paduka kaslak mesakaken anak kula tuku menika Raden. Tansah marang panoring suksma jeneng maya winaknya ing ngasepi sinimpen dolenging kalbu pamukaning warana wata kaya mangkono niki Raden Seta gaya ngempakaken pramana jati wis kabuntu pun ing Pancandriya sajuga ingkang sindikara manunggal wasing pramana jati lan landheping pamikir temah bangkit mirsani mangroganing sang noting pringgon dani teka mangkono sadaring sang Sita. Ih, Anoman. Tumluduk no putuku wis waras putuku. Gonjang ganjing langit kelap-kelap katon. Dari kincanging sang naweh gandrung. Mandi samping sang Sita. Kagiat risang kapirangu rinangkul kinempit-kempit Duh Kangjeng Hyang Sita kula ngaturaken genging panuwun dene paduka Hyang sampun kastu ngusadani ing wayah sepanten ugi kula Raden sanget ing panuwun kula dene paduka sampun saged minangkani penyuwun kula Raden. Buyutku Garukaca lan sira Anoman sira aja matur nuwun marang pun kaki nanging padha sujuta syukur kunjung saring kang nyipta jagat ya nggih. Dene awit keparing pangeran sira kulup isih pinaringan seger waras lumantar pun yang iki mau kulup tetuka inggih Kanjeng Hyang ngestakaken dawuh. Garukaca pun timbalan lumantar aturing Anoman pun kaki wis pirsa kabeh mungguh kedadian ingkang tanduk marang jeneng sira kulup. Ingsun pundhut sira aja mutung atimu ya nggih. Dumeh sira mau dikalahi dening Dursala. Lan ngerti ya kulup pengabaran kang tinamakake Dursala ki mau jenenge Aji Wimanasara. Wimanasara kuwi wujud angin kang mawa wisa mandi. Sapa ingkang ketempuh mesti tumeka ing lena. Mula kaki sira isih pinayungan kelawan pangeran dene ketaman pengabaran mau ora nganti prapteng lampus nanging nggih pengrasaning pun Hyang Dursala ora bakal langgeng darbi aji mau sabab apa jalaran dhewe entuk aji kuwi ora marga saka Letapa Brata nanging entuke merga tinuku srana akeh dhuwit wondene menawa sira
Upamane entuk aji ya kudu sira tebus kanthi laku kang utama ya nggih. Kuwi wadine aji mau bisa langgeng oleh nderek maring sira kula karo kaca. Inggih sedika Kanjeng Hyang. Lan maneh manut petungku iki wis ditiwancine sira kulup darbi sifat kandel. Minangka tetamenging dirimu lan uga kanggo srana ngilangang karaning jagat. Kang mengkono sira bakal sun paring aji kang ampuhe ngungkuli Manasara. Jenenge aji Narantaka. Mara kene maju nggih. Ulungno epek-epekmu kang kiring. Tuli bakal tak rajah Narantaka lan uga tilingna talinganira ingsun wisik ngawuning aji Narantaka kulup. Inggih sendika Kanjeng Hyang. Lang-langing driya mangu mangun kung kanduhan rimang wis bisa nampa muring aji Narantaka kulup. Inggih Hyang samendang boten karempit sampun tampi kanthi waca Kanjeng Hyang. Wilah dal ya jagat diwutatara yen mangkono pancen sira kanthi kuat kesenengan aji Narantaka nggih. Nggih duh Kanjeng Hyang kula ngaturaken geng penuwun awit peparingipun Kanjeng Hyang sarta saged amimbi kasantosaning gesang kula Kanjeng Hyang. Ning sira aja enak kami enak ya nggih. Wis nampa aji Narantaka kulup ing pundhakmu mikul sejibahan kang ora enteng. Kejaba nerusake labaning pepundhenmu kang sempurna ing dharma. Nanging uga tansah budidaya rumeksa raharjaning negara lan kabeh para kawulamu. Semono uga rumeksa hawuhing asma pundhenmu ya nggih karo kaca. Isnika Kanjeng Hyang mawantu-wantu kawah nyuwun pangestu. Mugi kula kuwawi ngemban jiban luhur menika Kanjeng Hyang Sita. Waton teken-tekun kurak tekan nggih. Lan maneh aja kesuwen nggonmu ngumbarang karing Dursala tumlingga kowe mangkat pethukna si Dursala. Yen bisa elingna kanthi becik ning pancen ora kena dielingke. Wis ditiwanci dheweke kudu sir saka muka bumi. Bumi goncang kancing langit kelap-kelap paton. Lur gincanging sang maweh gandrung. Kanjeng Hyang nyuwun pamit nyuwun pangestu. Ngaye kardi nuringgi calyangkar ning jagat pitasak menika Kanjeng Hyang. Ya jaya wis jaya tinggi karo kaca nyuwun pamit Raden mangsa bro oleh mengenang Anoman Dri. Lega tiasingsun sabab wis bisa nularake ajin Narantaka marang putu karo kaca. Muga-muga kanthi srentuk aji mau ing kasirangkaning jagat nggih karo kaca.
Kakangmu padha warandena becik. Besok anemu baris kang prayitna. Wadruhun si permonon. Jebar kaca isi urip parat. Iya. Kang nyipta jake semayu marang aku Kakang Dursala. Kakang Dursala. Pun sigek semi wae oleh mung ngalar kamurkan. Ayo, ndak kali ngambah dalan kang bener Kakang Dursala. Urip mung sepisan aja gawe pitunaning liyan. Kuwi ora becik Kakang Dursala. Wah, ora ngajar. Bayi wingi sore wani nuti marang wong gerang. Wes aku durung lega atiku yen dur bisa nugel gulumu. Yen tak eman ora kena. Iki kawekasan kuwi nyawang srengenge Tadana. Tangan kelakon ajur kuwana barat. Tadhane Yaji Manasara. Lahoran dasi parat. Wah, nyengkiwing guluku. Apa-apake, Dut? Iman ora kena. Iki Tadana Aji Narantaka. Anak Gungger. Oh, anak Gungger Dursala. Ora nyono mrapat mestakamu, blabaran gedhemu. Ketiban tangane bocah Pringgondani, anakku mati. Kita gadang-gadang jumlah disi wong tuamu, Gungger.
Oh, tak petak kunarapamu Ger Dursala aku kare ngopeni adimu Durcara wae ya. Nemben Raden Padyonen dawuh murid mutu penganing pati sing mateni karo kata wah aku sing mbelani. Sawi Anoman Dewangkara arep apa mateni bocah pringgontalani gerang ngeberi Anoman anyono wah gaglak limpam aduh Sinundara Sungkem kula ya tak tampa. Saiki pundi sinuwun? Sekapraja bakal murtuwi marang Kadang Pandhawa wektu iki lagane wana kamiyaka. Oh, mertinju dhateng para Pandhawa para nyata. Sajak mentas Bandayuda. Musuhmu sapa? Kawan Dewangkara. Menika gurunipun Dursala Swargi. Dewangkara inggih. Anoman kula kurang pramana mripatmu. Pripun? Kurang awas mripatmu. Lha ripun? Sawangan kae sapa? Kowe duwe ingon-ingon metu saka kurungan kok ora mudheng ku piye? Lho. Mambu mayit. Weh, bangsat tani. Anoman udukna gunungmu. Aku kok man? Iya, ora pangling kowe godhoyitmu. Anggepmu apa arep nggodha-godha kelawan momonganku. Ora minggat mati pindho kowe. Nyai gunung Tadana. Wis man wis. Aku wis kapok man aku wis ora nyekel gunung. Wis kono udukna kono gununge. Aku wis adoh saka gunung. Wis nyirik gunung petik bedor wis tak sirik wis mungkari remi malah nekat iki yo iki pancen angel merjaya karo turun Pandhawa ya wektu tak angkah pati hebat jebul mung nyorohke nyawane Dursala. Siswane mau jebul murite Godhayitma sing malih Pandhita Buta. Wis ayo ngger para ora mundur siji ngger ayo.
Nggih tetuko kula pun banget ngalembono marang lekasmu kulup nggonmu tansah rumeksa marang raharjaning purinmu Pandhawa ketitik papunenmu diajab patine dening Dursala kang wis ngurung Guru Sekti ning kasunyatane dheweke malah mati ndisi puring Pandhawa ya nggih inggih Prabu terus noleh ngreksa marang para Pandhawa kang dadi lambang dasaring praja limang perkara. Kang wektu iki lagi kiluring ing wana Kamiyaka sabab ngalangkoni marang paukumane nggone mentas kalah dadu. Nggih. Pun uga bakal merdi marang pemunin prapteng wana Kamiyaka kula nderek Prabu. Kula nderek sinuwun iya. Kakang Semar kula. Kakang Wikrasa apa kula nggih badhe nderek paduka sinuwun sumusul ndara kula Pandhawa mertuwi dhateng ana Kamiyaka sinuwun. Oh iya. Bareng-bareng kaliyan ingsun Kakang. Nggih. Kula ugi nekseni dhateng ndara kula Pringgondani. Ingkang sampun pikantuk Adina Rantaka pinangka tetamenging diri. Ugi kangge srana sirnaning watak angkara murka. Mugi-mugi sapejaing Dursala dados lambang sudaning watak angkara murka. Sudaning jajalanat puning Arcapada menika inggih wonten pundhaking para muda menika tenten Manggoreng Negari dipun sanggiten para kawula muda. Iya Kakang Semar. Gandeng sampun pernegati monggo kula dherekaken unjuk suwun ngersane Gusti nyipta jagat ing sampun paring kanikmatan dhateng kita sedaya. Kanilampan sampun paripurna ateges ngawi manggiyana suda angkaraning jagat lan ugi tansah lumados kabudayan kita ing dipun ajab tansah lestaring salaminipun denipun Semar sak kanca ingkang wajib ngrumaosi kathah lepat kekiranganipun dhumateng para miyarsa lan para pamriksa pun Semar nyuwun pangapunten mongko bungasane ati monggo santi sepisan merdika tetep merdika salaminya akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.